Kayak iso mulih he. Sembarang apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panggone ndi lah to? Kowe iso iki dikenekno pasal karo pamu. Diunggahno sik. Diunggahno kono ngene diunggahno. Kuwi mang ayahmu gremeng helme ayah kena apa mbok ngono ibu? Endi? Kuwi. Gak nganggo helme bunda emang. Emang apa ndi? Ya ning kantor Salwa. Tuh bubur ning ndi? Bubur ning arep pasar mang. Buka ning kene bae biasane. Ayo mlebu iki sakjane apa tuku kerupuk sama iki? Roh ngantek bakule apa? Takok. Apa acara apa ya, Bu? Apa mbok go piye, he? Ya pokoke kan murah to, Bu. Wong 5.000 lho, Bu, gek entuk 3, Bu. Ya tapi maksudnya terusane opo ae? Terus dipangan ku ya ayo. Astagfirullahaladzim. Tuku blimbing, tuku jeruk. Jeruk iki lho, Bu, mok 10.000. Ya Allah, Bu, opo ae sampe mbok tuku, Bu? Sak pasar ya ape diratani aku wis ae. Tapi koyo ayah sing pas awal-awal teko kae. Sernane kerupuk dituku. Iku urung dipateni ambek ibu. Pateni sik, Bu, anune, Bu. Iku tapi mah sing pas dateng gelap ah. Nek pokoknya peteng. Ya salah, nek kene padang. Aku ki mah nyapu lho, urung bar lho, Wah. Yo, kita langsung ke dapur. Kondi mbak wi. Aku gak konti-konti, aku koma. Sing konti-konti Salwa. Insyaallah tenan pagi-pagi. Mas ki ya kono. Delok to isik ngono kae lho, delok kae lho. Bunda ki nyapu deloken urung bar ki ning dalan nek tidak-idakan yo engko manganone to. Mas ki anu, guys. Apa jenenge apa sing lali digawa? Kaos olahraga. Kaos olahraga lali digawa. Dikon ngeterno. Nah, ibu jaluk ning pasar, mang pamane pasare tak terno sing. Jajal sapu sik ki Mas teh dadi godang. Pasare kok sik. Aku tak menjelaskan sik to, aku kok iso ngerti. Ya rene Mas aja ning kene. Ning kene. Tenan iso ora anu ya ora tenang ya pemirsa ya. Masya Allah nanti. Rene lungguh. Wis lungguh kae lungguh. Menjelaskan apa enak lungguh. Lah, kuwi wis kok iso ketinggi ya, nek iki mbok ribet perkara apa? Saiki ribet perkara iki. Lah wong bunda nyapu mbok cuweluk garang ganteng ngono mang. Piye? So, aku lali tekan iki. Emas njaluk diterno kaos olahragane karena kaos olahraganya ketinggalan. Terus aku tekan ndi? Ya tekan kono. Mas ki mesti koyo ngono kuwi. Lah kuwi mah mbok titipno satpam mbok titipno sapa? Pak Lurah. Ya wis. Berarti saiki lurah dadi satpam SMS siji. Iso. Dadi makan ibu ape di pasar. Tak kira pasar sing sampai terminal terus bojane ngono. Terus untuk sing ngene wae sing sitoke sing enek kerupuke. Sing iki kan wis diterno bunda ya nek iki sing enek kerupuke terus akhirnya merono. Pasar kono ki terminal kono ki ya enek bakul kerupuk padha wae. Tapi kan ibu mungkin lo seneng ning pasar plaza. Ku yo kerupuke yo akeh sama. Kae malah apa mlebu lorong terus langsung kerupuk-kerupuk tok. Ngono, ya wis guys, kok tak lanjut. Kek gak sekolah kenapa? Aku prayok. Gak ini mah enek sekolah. Iya, Mas. Enek sekolah mah SMP. Iya kan kasongo. Jaga kelas piro? 8. Saya ya pengen gone ayi. Heeh. Nambah bubur ambek blimbing. Ayi buka gas ki. Ayi. Kudungan nih. Ini bayi. Iki tadi dewang tuku blimbing. Iki mangki. Ana anu.
Ana anune. Enek ngene iki lho, iki kan biasanya dibuka jeblak. Kan ngombe modipin, terus mripatku rasane ketok padang. Heeh. Duduk, Bu. Duduk, Bu. Duduk di situ, Bu. Sampe duduk kene. Mangki ya iya rencanane iki mau ngeterno emas, ngeterno klambine emas to. Terus ibu ki muni, "Ayo wae ning pasar wah." Lah apa ibu wis to golek apa sing enek ning pasar? Nyen ro tuku kerupuk koyo wong ape dodol kan. Rong kerondo tak 5.000 ya. 5.000 untuk tenu Mbah. Sapa sing ngasine terus sing gede-gede kuwi kok 5.000-an Mbah. Sak eneke kerupuk sampe tuku. Nek pasar kulon Bu, kuwi malah sing gedhi ngono kuwi ora 4.000. Wow. Iku nek pasar etan ning pinggir dalan kuwi ya. Memang jarene sawah sampe dijak ning pasar kulon terus ane njaluk ning aku demen sing ning kuwi resik. Ning kulon akeh sampah. Wae lah duduk ngene iki. Kuwi nek pas siji sampean siji blimbengi dingge tombol ngene darah tinggi lho Mbah Yi. Rutin mangan. Iya. Jadi dirujak Mang. Jeruk anu pesa tak? Anu tak asene lho. Ojekno yo wis. Bar ngombe obat ya terus mripate ayi padang piar-piar pras ora wis gak ngelu. Terus buka warung terus akhir buka sepur rokok kalih. Apa Mas rokoke Surya lho wis 53.000. Iya Mbah Yi ya. Moto gak melek biar lho wis 53.000. Ada rezeki ya Mbah Yi. Ngomongi wong ngelu kuwi nek roh dhuwit langsung padang. Akulah yo ngono wae sakjane wae. Tapi kok yo ora sing kei dhuwit. Arisan iki yo ora oleh. Aku ini tangan gatel terus kok yo. Ora oleh mesti tangan gatel terus ora iso. Budiken berarti. Aku gatel yo nek mati untuk dhuwit nek mati ora. Arisan ndek yo ora oleh kan sangat kurang ping 5 ora oleh. Berarti urung rezekine, Mbok. Ini mau wong selawen jero ya. Kita mau 5 lho, 5 akeh. Kontelan ora metu. Ya Allah. Marek saya 20 tono neh 5. Aku ngono ki biasa, Bu. Opone jenenge ae. Bu, Bu. 100-an. 100-an. Berarti 500 mingguan. Mingguan iki enggak nek meloke digene wong tok wae, nek tok loro tok Bu. Iku cuk ya setahun tok kalih ben. Nek gak dhewe padha mati. Ya apa Yi? Ayi ki. Enak settingan lho iki. Enak settingan lho. Akandani ya wong nek wis sepuh kuwi wae yo. Maksude kan sak namae 100. Wis sepuh iki ngene lho wae. Makane sepuh-sepuh sing derek kuwi wae yo. Nang jelas nang setting gak apa ya Pak yo. Pokoke carane kuwi nek iki Hamid ya pemirsa lho maksudnya kan umur ki tidak ada yang tahu, gak harus 6 gak harus tua iki meninggal, kadang bayi ada yang meninggal. Cuma kan maksudnya iki ngene lho ya nek wong wis sepuh ki ape ning ndi mosok ya ape blungsungi apa meneh ki sampai sing berusia sampai anu kan ya jarang to. Karena ya wis usia umume wong ya wis 25 70 kuwi ya wis maksudnya itu wis diambil sing duwe meneh, tapi kan tidak semuanya. Cuma karena pensiunan kuwi karena iku memang usianya ya rata-rata sepuh-sepuh. Jadi koyo ngono ki mang, dadi 1 bulan dibatasi, saya Bu, dibatasi apa jenenge ikute ngono lho Mas. Ikute iki dibatasi ngono lho ya. Mas Ayi iki ngono, maaf nek mangga tersane wis tuwek terus ngono mang enggak nggih. Mate ngono. Kayak Mas saiki ya iki juga ya maksudnya iki bank juga mengasih pinjaman nek umurnya itu wis anu yo gak bisa. Pinjamannya terlalu banyak nggak bisa karena apa jagani ini loh Pak. Misalnya iku mau utangnya urung lunas terus meninggal, iku kan pihak bank juga rugi karena apa di asuransi tegese iki nek wis meninggal ki terus lunas kan ngono to. Dan nek utangnya beratus-ratus juta, moro-moro rong dino terus ane dipanggil yang maha kuasa. Kan tahu kita kan ngono Mas umur ki yo gak enek sing ero, kadang yo
cilik iki wis dipundhut, kadang ya 6 wis dipundhut, kadang ya sampai sepuh banget sampai kadang iki sing maksud di awak ngene kenapa ya aku kok gak nanti panggil karo Gusti Allah Mas Teki aku ki wis capek di dunia ini tapi karena dia diberi kesempatan untuk hidup yang panjang itu kan gitu kita lembahi makan belimbing iki jarine ibu bisa apa Bu? Nama belimbing. Bisa apa sama lugu sih? Bisa apa belimbing? Oh, bisa menurunkan tensi. Tekanan darah. Tensinya bisa turun. Bagus untuk bagi kita umuran kita. Belimbing ini. Oh, berarti seumuranku gak bagus, Bu. Umuran dua. Lebih bagus lagi. Ini vitamin C-nya untuk kolesterol bagus untuk kulit. Mangki ibu ki ning pasar iki enek bakul wis sampe ditukui. Enek ayam enggak. Aku sih enggak nyoba sawah nek ayo enggak usah aku enggak mudah. Gak tahu pasar kene ya. Kan kulino nek kono enggak enek nyang-nyangan nih Mbah Yi. Ya kan sih nyang. Ning kene sik nyang-nyangan ning kono ya Bu ya kan gak nyang. Heeh, nek ning kono sudah. Heeh, nek ning kono dinyang kaya apa iki gak bakal bisa. Nyang terus ya. Kecuali biasa iki ngono kene sak mamane. Awake tuku ayam seekor nek gelem sir anu suka kepala sama kaki Mbak. Mungkin dimboi ngono lho Bu. Iya. Oke. Tapi ning kono iki enek sing dodol usus. Dadi nek pengen usus bete di dhewe iki. Ngono ya. Kan gak suka ya usus. Iya gak suka. Ono dinyobakan lele, dinyobakan padahal usus enak ngene. Tamu beli resik terus diumbah. Nek kene kan wis resik. Memang wis resik ngono lho. Dan dijual di pasar tuh banyak. Usus ada, terus apa kulit ada, ceker ada, kepala ada. Sayap tok enek. Ngono lho. Nek sana gak enak ya sayap tok apa entok. Gak ada. Saekor. Iku pun per kilo pokoke ya. Masih ya, Bu ya. Mbah Yi makasih ya. Mangki ya ape ditumbas to iku iki kan. Ning bakul jajan iki. Nah, kuwi iki enek koyo bungkusan kok botok ngono kuwi. Apa Bu Mang Bu jenenge Bu? Apa jenenge? Bongko, lek bongko iki bongko to lek bongko. Lek bongko lek ning ngene kuwi teko gude. Roh gude. Gude apa? Gude iki bunder-bunder ngene, Bu. Kan sik tak jenenge apa ya lek? Wong kuwi yo kena dimasak di jangan gude. Gude kuwi. Jangan gude ngono kuwi ya. Nek kok karo cincin ngono kuwi. Ya terus Stefano. Kuwi diceplok. Oh nek wis berarti ya. Nah iki mangok isine menir kuwi nasi. Nah ibu ki mang ya Allah berarti aku dihapusi. Ya terus menden nyauri ya ora. Aku sih Bu memang jenenge niki ngono. Jenenge kuwi bongko, Bu. Beda karo sing iki petiti, Bu. Sing ditomblingi koyo ngene. Arem-arem ya beda. Bu nek petiti kan depan jagung. Iya, depan jagung karena kan nek jagung kae ape diselep ya Bu. Kan dikom ya diplocoti kan lho. Ngono ki to. Kuwi terus rendam to. Rendam sama mie ya. Lah kuwi air rendamane kuwi Mang. Kan enek koyo putih-putih kuwi asline yo koyo sarine jagung kan. Jagung Mas dipecah-pecah to. Iya. Sarine jagung kuwi Mang ngendap di bawah kuwi. Kuwi terus airnya dibuang terus digawe kuwi Mang. Oh, terus dikukus. Tak kira ki pedhi iki kae saka ayam. Iki tambah apa iwak. Tambah wis enggak mudeng meneh disakno. Pedhi iki. Heeh, aku yo lagi ero Bu. Rendaman jagung. Sing nek jagung wis dipecah kae lho Bu, wis sampe dislepno wis. Cara jenenge nganune Bu, pati. Pati ya, ya pati nek menyok ya ngono. Pati gak sing iki kene tekan iki. Kuwi ning gone mamah ke pati. Ya Allah. Napa? Terus guys, kok tak lanjut nih. Aku petakoki. Dek ini pas ditinggal yang pati dipangan garangan apa rai? Gak sing mangan malah gendru lanang. Astagfirullah. Kuping to iki. Gendru lanang. Sik Bu tak takoki jenengan Ibu, ndek bengi ada enek kasus kuwi apa Bu sakjane lan wis duduk-duduk terus sampai onan gak bliduk aku sampe ngene. Mbah, jenengan kan yo omahe dhewe, iki omahe dhewe. Jenengan apa jenenge? Apa niku ngarani?
Ojo ganggu. Ojo ganggu aku ya Mbah, wong aku ya ora tau ganggu. Ayo tapi yo krungu ya. Krungu bianter nduk temane. Tak kongkon WA pas telepon ndek ndak ya kono gak ya. Lah iya konone ya Mas ya kono barang ngono. Ya wih aku langsung juwemborok uluku metu kabeh saking wediku. Bianter sampe ngene tok koyo tok ning papan lho padahal tembok lho. Duk aku sampe ngoceh. Kuwi iki karanganku yo iki yo menurut prediksiku ya Wak. Kono kene enek seng enek apa kuwi. Karanganku cecek dik ngene lho Bu. Kuwi iso Bu. Enek terus nek cecak lek omah papan. Enek. Enek wong apa ora? Ora enek menungso blas jan tak omongi ya aku iki bengi iki wis ngantuk Bu ya moto kuwi. Aku sih aku. Wis ae dia ngene aku pijet isik sirahku ngelu awakku kesel kabeh lha sikilku kuwanceng Bu. Aku sajane wis kudu nangis Bu yo. Tapi tetep tak pijeti. Pokoke kowe aja turu sik saurunge aku. Buah. Buah iki ngenteni jam 10 bengi Bu yo. Mataku kuwelet tekan anake iki yo padahal iki sesuk sekolah mbok yo nang mulai. Nek mbek telepon tak bel Ibu gak nang mulai. Sik nah aku cek ngegame sik permainan, sik sak permainan. Muni sak permainan ki sampai jam 11 lagi mulai kuwi terus ditelepon Repa barang kuwi. Ngono kon iso turu kondi isuk Bu yo wis pikirane iki yo gak iso turu, pikirane apa? Tangi gaekno bontot anake. Terus tiru iki mek pirang jam tok. Lah jam piro iki? Sekitar jam 11. Jam 11-an kuwi. Jam 11. Bianter tenan. Nek karanganku kuwi Bu karena apa? Terlalu mangung to Bu. Malam kan sunyi. Ya wis tidak ada maksudnya koyo laju kendaraan, maksudnya aktivitas orang kan sudah sepi. Nek menurutku kuwi Bu, kuwi kan enek sing enek apa? Kuwi cicak sing rodok gede apa mungkin tokek. Kuwi iso. Nah, kuwi ndek kan senengane koyo hewan-hewan ini kan dolanan apa? Buntute to. Dedek ngono, Bu. Soale wenanane aku yo pernah kejadian kuwi ning mburi. Ning mburi ku apa dedek. Kuwi ning kalender cedak. Kono ki lho, Wah. Kan kuwi kalender terus nyepet lemari ya. Dedek koyo wong ketok-ketok memang, Bu. Opo lah iki aku. Yo ngene iki. Maksudnya kan tapi kalau malam dia lebih keras Wah. Masalah apa? Karena memang sunyi ku mang gak ada aktivitas yang ada. Jadi ki suara lebih menggema. Lah aku ki penasaran Bu. Ora wedi apa kuwi Pak, aku mengguri. Sakjane ki opo lah yo aku ngono. Aku mengguri ki ndek mandek Pak, aku terus lungguh ning kono ki nunggu ning meja makan kono kene dalane sakjane opo tak tunggu nih. Ternyata cecak. Dek terus tak gobyok-gobyok ngene. Gregeten aku ora iso turu aku. Sore-sore bocah iki kan gak video kali ya. Kan Mbah aku mau terasi. Terasi ya Bu apa? Terasi ki lak muni mau terasi lho memang. Kudu aku sing muni Mbak Repa kok. Mau terasi. Wis Mbah jenengan alame dhewe. Terasi pelambang apa terasi? Ya ngono kuwi nduk terasi kan weke kuwi ya. Terus Ngono ae nduk ya. Nek ngono singkong bakar, ngono kopi ya Bu ya. Dadine Mbah jenengan alame dhewe. Anak putuku ya alame dhewe, aku ora nunggu jenengan ya duwe alam dhewe lho. Aku wis muni ngono bengi malah giroh-giroh aku. Sing lawangku iki dibukak sing mbah ya awawi aku bengi kok bento tak koyo ya Pak. Lawangku Pak, lawange kancingi Pak. Delok Pak lawange rambut kancingi iso dibuka lho wonge. Lho iso buka. Ngono kuwi iso tekornono ya aku nek bengi tik kelinduran saiki lho. Nah, padahal nek ape turu ki aku maca surat apa sing gak iso tak waca kabeh sampai sak bar iku sampe iso turu aku kali tasbih sampe ucul lho Bu sampeyan. Tapi aku kok nglinduran nek mati gula sekelo sing embah ngono dari sawah. Total guys terkadang iki. Iya kuwi gulane sekilo anune seprapat ngono. Oke, Bu. Sandali Bu. Terus anak ngene. Ya Allah. Muga-muga cerenek apa wi. Dewi sing tak celuk Pak. Acarane Mbak TV ae. Kok delok ya ayah kok delok sapa kon ningok enak wong apa ora. Mereka ngundang wong piye tapi lah padang tek nang wong pikiranku ki wis gak karu-karuan tapi banter kuwi sama kotok-kotok iki. Menawa dodok seng bener mbok awakmu kuwi menawa wae. Nek seng kan banter luwih banter. Nek tembok kan kayak banter. Kan sing slenden iki memang kan nempel tembok. Tapi kan ada seng. Kene lugo ning anu kene ya ndah. Iya bener terus tenan. Iya aku ki sampe ngene ya. Pak.
Iya, Pak. Aku pengen kene wae ngelucur. Ya Allah Gusti Allah. Ya wes guys, ini pokoknya kegiatan pagi hari dan cerita horor ya. Pasti kabeh. Heeh. Pasti kan nek positif thinking-e wae. Positif thinking-e. Iya. Lain yo positif wis dicak. Berpikiran positif biar ya tidak berpikiran aneh-aneh. Ya sekian aku apa penutupan. Pemirsa, segitu dulu konten kali ini. Dinantikan konten-konten selanjutnya. Segala seru berikutnya jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe, dan di share sebanyak-banyaknya. Dan jangan lupa dinyalakan tombol notifikasi. Tunggu dinongo, muga-muga diparingi seger waras, panjang umur, sehat selalu, diberi kelancaran, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Sing lagi sakit semoga cepat sembuh. Sing belum dipertemukan jodohnya semoga cepat dipertemukan jodohnya. Untuk pejuang garis 2 moga-moga diberi momongan salah yang bisa mengangkat derajat kedua orang tua. Intine doa terbaik untuk panjenengan semuanya. Jika ada salah kata, tindakan atau perilaku yang tidak berkenan di hati pemirsa semuanya, kita semua meminta maaf yang sebesar-besarnya. Dari konten bawah dicupuk api di gua atau LE. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Aku ki kenapa ya guys? Pokoknya setiap aku bareng mangan sesuatu sing tak lebono cangkem ya. Terus kuwi tak nggo omongan. Kuwi rasane ki kaya rasa panganan kuwi mang. Dadi ki nek dienggo iki kaya piye ora aku mang bermaam blimbing guys. Seger tenan. Yes guys, gitu dulu, ditunggu konten-konten selanjutnya. Dadah.